apa sepotin dadekke yuk Sekar Gadung Indonesia dados wilujeng dalu Mbak Pipit Andriani. Nggih, wilujeng. Nggih, ngaturke kawilujengan caos salam kagem ingkang membugati Bapak Paiman Ibu Supiatun dalasan temanten sakloron ugi para sepuh pinisepuh kang kepareng rawuh uga penggemar berat Sekar Gadung. Ya, kaya apa? Nggih, aturaken wilujeng dalu. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndongake karo temantene nak. Nggih, mugi-mugi temanten sakloron menika dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kebak barokah. Amin. Nyonto aku. Dereng wantun. Wani yo. Nyonto awakmu apa bapakmu ki karo wong lanang ya mbebantu kok dadi aja mung ngumantungke ajine wong lanang le bisa pancen wong wadon iki kudu budidaya nggo nyukupi kebutuhan raketang sithik-sithik kaya aku ndaut ora matut tandur omongno nggih mandiri heeh terus mboten napa ngebuhne wong lanang ngoten nek kula aja nganti wani karo wong lanang nggih kudu bekti karo wong lanang nggih tidak kudu pamit nggih benas-benas kula sungkem riyen kok waduh sungkem nggih badhe putih-putih sungkem riyen ya iki ganti Pak Kunjung coba Senggalu bareng berbicara. nggih kendalu Kula wanita yang soleh. amin dadi nek lunga kudu pamit karo wong lanang Nggak pamit. kejelasane teng endi ngoten kudu pamit Kula pamit teng pasar nggih teng pasar. Tuku bubur nggih tuku bubur. Ngoten Pak. Ajeng ngecek dolan apa? alah lah gak wis ora aku wis tuwa aku tak karo ibumu wis Lah mungkin nek karo ngajak dolan secara terbuka kan kula kan izin kali ibu-ibu, Pak kula ajak dolan di. Karuan lho, Pak. Jujur. wah wong jujur kuwi apik ning sok nyilakani Ngoten nggih. Berarti aku mboten jujur. ya anu melihat kondisi dan situasi dan kondisi dari kebutuhan Mbak Jo ya Nggih. nganggo bawa situasi iki khusus kanggo temanten iki sing nabuh ngrungokke paribasane ra entuk khusus kanggo temanten ngrungokno ya waleh wis bengi ya sapa dhisik Semangat Pak sih. Nggih. derek Mbak Jo tas dituturi ngono ki ya kupinge bablas. Nah, presiden jenengan kan cerdas, Pak. Iya, heeh. Cerdas karo duit dan buat ora umum. Loh, kita niku secara logika mohon nggih, ibu-ibu nggih. Manusia itu kebutuhan utamanya adalah uang, Bapak. Ning mestinya harus tahu kemampuan suaminya tuh hasilnya berapa. Jangan sampai menuntut yang lebih. Ngesake wong lanang kayane mendino 150 tuntutane sedina 750 duite sapa? Nggih ya, anu piye carane nak goleke to? Monggo wong wadon iki kudu bisa ngubetke lan bisa memperkecil atau mempersempit pengeluaran. Nggih mboten saged to, Pak. Perempuan itu ndak bisa memperkecil pengeluaran. Nah, terus? Bisa kan besar. Ya. Lah saat ini kebutuhan pokok beras, gula, kopi, teh. Ngoten niku napa saged diuket?
Ya nek pancen ora kena diurut ya marung. Iya, kayak apa? 14 ya. Ngaturaken Wilujeng Dalu Bapak Kepala Desa Slemanan Udanau ya. Ugi Pak Kundi Ndayeng sing wis seneng atine. Kenapa kok seneng? Wis nyedeki sinden. Lah kula dari didulek iki kok kamu. Dereng gak nih, Mbak? Urung delok Asmaus ngomong aku ngene iki wis kena ajeg kabeh. Iya. Biasanya mendulek kok kacauan niku kok tak enteni bapakku tak cepakne bapakku niki ana orang jenengan dulek to. Ya. Sing didulek ana alamat piye? Ya kudu ngalah, beneran iki lagi seneng karo Luki. Wilujeng Dalu, Pak Santo, Pak Pipit. Nggih. Ya. Pak tersayang. Nggih boten. Ning ngendi-ngendi disusul digawake jajan. Mula kula mboten saged turu. Ya. Pilu combor dulu combor. Nggih kok. Ki Pak Santo iki pancen penggemar berat kok. Karo Pak Surani sing sangka Ngancar. Lah sampun diparingi susu niku wau kula. Pun dicombor susu. Datang Pak Giring penggemar Mbak Imas. Mbak Pipit. Yen cedak tansah mulat sida asih Pikir tok di sini. Lagi kena Covid mandek 3 tahun. Iki lagi arep lancar Timur Tengah wis perang. Bah, jan wis Iran Israel iki Amerika wis melu. Rusia cawe-cawe. dibantu mawon Pak. Dibantu dengan doa. Nah, muga-muga kene ndak keliwatan nuklir. Mungkin boten terdapat dan segera berdamai. Amin. Pindah mimi lan mintuna
netepi wajib Sito asih Setya tuhu sapupuh wae Mas. Yo, kaya apa? Dadekke dados monggo. Aku kang setya sapuh Yo Ugi salam kagem warga rombongan temanten putri saking Cilacap ingkang keparang rawuh wonten dalem udanawu mriki mugi dadosna syukuring panggalih lumantar pagelaran dalu menika ya warga Cilacap do rawuh kaya ngono nah ya mugi anto berkah yo lumantar tembang setya tuhu ki kabeh terwujud keluarga temanten saklorong bener-bener dadi pocapan terbaik mungguing keluarga Slemanan Bapak Paiman ya padha nuhoni kewajiban sesuai lanang karo wadon Gagas lali janjine Mas. mugi anto